Diaturi kangen ya. Kangen. Anjir kersane kangen-kangenan gitu Mas. Antarane Mas Kiki karo Mbak Vika. Heeh. Itu ya sekali lagi. Nganu Terucap selamat menempuh hidup yang baru. Mudah-mudahan rukun-rukun selalu. Alalala. Bawane apa Yan? anjir. Langgame niki kangen sih ya. Ya. Anjir. Ya pancen wektu sesepuh ini sepuh bisa midhangetke nyemek-nyemek ngene iki lak yen wayang ngene iki. Mengko gilirane sing nom-noman. Sing nom-noman kersane nggih. Kebagian sedanten. Iya no. Seredok nyaket mrono. Sing sepuh ki lho, kadangan kowe cikal mbahmu nganti ngenangin. Cikal semono kaya pat ngadani to. Abane ana swara kok ora ana rupa nine ngono terus ngenang ngene. Seliram ngerti ngapa Dok? Pun Kakang tahu ngomong apa kawan Siram? Trisno lahir jroning bati. Tresno lahir terus sing batin. Lahir terus sing Pancen pun Kakang tahu ngendika kelawan siramu. Muga-muga mengko panjenengane Mas Kiki kalian Mbak Vika ya ora beda karo tresnane awake dhewe. Yuk dibacutke langgam kangen bersama Yugalala Campur Sari. Epot. Bojo sangganing rawuh kakung Sumawana Putri. Monggo kapidhangetaken samirsani lumantar lagon kangen. Yuk dalaras epot. Ae. Ngono ning jongono lawase nggonku ngenteni.
balas ki sragenan Mas Teguh. Yo galaras. Mana nyes? Yo. Masuk ya. Yo galaras. Masuk Dik. Konjo sedaya para pundi sepuh pebunden-pebunden kawula, monggo dipun pidhangetaken dipun pensani. Pitung sasi anggon aku ngenteni Dik. Hati-hati. Oh, jenang kula mbok aja lali. Ayo paman tarik. Ayo ha ya ha. Rindu ala rindu sasa Yuk galaras. Asel ole. Alayo alayo. Monggo pagi dipun pindhahetaken. Sa. Asa jurono.
kangen diaturke muga-muga rasa kangen iki bisa terobati dengan